Nyuwang Agung muga ngayomana marang Projeng Amarta sak isinipun kadangingipun ngakeng Werkudara. Barek kakangku apa? Uswatara antuk saptawari nganti kelungguan dina samengko iki siadi nggone mapan ana ing pasemeden suci ana ing sanggar pelanggatan sanggar pamujan negara ing Amarta nganti pun kakang sumusul kelawan siadi ulah pujo ulah broto ana ing madyaning sanggar pelanggatan ewadene nganti tekan dina samengko iki pun kakang durung mangerteni apa to kang dadi wigatining sira Dimas Panenggak nggone olah semedya ning jroning sanggar pelanggatan yayi Werkudara mara gage gandeng dina samengko ana wahyaning mangsa kala padha jugar nggone alaku tapa broto ora ketang sklimah pun kakang wene ana ngerti Dimas mungguh apa to sababe dene siadi nglakoni tapa broto jroning sanggar pelanggatan dina samengko iki kadanging pun kakang yayi Werkudara. Barep kakangku Werkudara piye? Pancen wis dadi niate Werkudara aja meh hitungan dina nadyan taunana windanana yen durung ketekan penjangkane Werkudara aku ora niat metu saka sanggar pelanggatan. Mula aku ngaturake panuwun ingkang tanpa kepindhan dene barep kakangku Janaka apa dene kembar sumusul kelawan aku mapan ana ing jroning sanggar pasemeden suci. Dimas ing mengkono pun kakang kepengin ngerti apa to sejatine ing neng ginebeng jroning penggali ing siadi mara to gage siadi paringa utawa matura marang pun kakang. Pun kakang nedya midhangetake ing tetelo yayi Werkudara. Barep kakangku Werkudara piye? Anane Pandhawa urip ana ing alam badak mergo ana sing anak-anakake cetha kabeh padha ngerti yen to Pandhawa kuwi putrane Babu Kunti ing patutan karo Bapa Pandhu. Monggo Pandhawa lima cacahe kuwi ngibarate kaya dene rong wadah ingkang swadah sepisan. Barep kakangku aku apa dene Janaka wondene wadah ing ngangka loro ya kuwi Nekula lawan Sediwa. Monggo Pandhu bapakku lan Babu Madrim wis mapan ana ing tepet suci manjing ana ing alam pamancat ngerti yo senadyan bocah wis ditinggal karo wong tuane nanging wong tuwa isih padha nyumurupi marang tingkah kelakuane anak. Ujaring para sepuh padha ngendikake, ujaring para pinter padha nyebutake, swarganing wong tuwa iki dumunung ana ing tindak tanduke si anak. Yen anak tansah ngerti marang wong tuwa, tata krama, unggah-ungguh, tansah ora ditinggal, kuwi mujudake sewijining kasuwargan tumraping wong tuwa. Nanging nadyan sewijining wong tuwa duwe anak sugih mlegedhu, saben dina isa munjung ingkung gajah paribasane marang wong tuwa. Yen kelakuane merusal medugal kuwi dadi jalaran wong tuwa anguk-anguk marang neraka jahanam. Dimas kadangipun ngakang apan kepara nyata aturing siadi banjur apa sambung rapete siadi kelawan kahananing kang mbok aturake ngembet kelawan Kanjeng Rama Pandhu tuwin Kanjeng Ibu Madrim. Barep kakangku nganti tekan dina iki durung lega rasane atine Werkudara sabab aku ngawruhi dhewe nalika Rama Prabu Pandhu ya Pandhu bapakku sinendhal mayang dening para dewa nganti temeka dina iki Bapa Pandhu isih mapan ana ing kawah Candra Dimuka. Mula niatku mapan ana ing sanggar pasemeden suci iki mung napakake tapa brataku napakake nggonku laku semedi supaya iso dadi daya kekuatan nggone Bapa Pandhu bakal mateman ana ing kasuwargan jati. Niatku wis gembleng, niatku wis nyawiji ora bakal aku metu saka sanggar pelanggatan yen Bapa Pandhu durung munggah ana ing kasuwargan jati. Barep kakangku
Dimas kadanging pun ngakang Nyai Werkudara bareng si Adi matur ingkang kaya mengkono tumuli gumregah penggaling pun ngakang Nyai ingkang mengkono pun kakang prasapa ora mung si Adi ingkang ora bakal metu saka pasemeden suci iki nadyan punto dewa semono uga bakal nyengkuyung marang apa kang dadi sedyaning sira Dimas Njodipati. Lamun bapa kan pandulan ibu madrim durung munggah ana ing kasuwargan jati pun kakang ora nedya metu saka ing sanggar pelanggatan Dimas. Semantun ugi kula kakang Mas. Kula ugi badhe anjang jurung dateng menapa dados tiyanipun kakang Mas Njodipati. Nadan ingkang rayipun Arjuna. Mboten waja-waja kula badhe medal saking sanggar pelanggatan menawi deleng kelampan menapa ing dados gegayuhanipun kakang Mas Panenggak. Sematur niku kula kakang Mas. Kula ugi mboten badhe medal saking sanggar pelanggatan menawi dereng saged kasembatan gegayuhanipun maduka kakang Mas Werkudara. Iye nadyan ingkang rayi pun sadewa semanten ugi. Kula mboten badhe medal saking sanggar pelanggatan menapa ingkang dipun jangka dening kakang Mas dereng kasembatan. Wah. Bumbung rasane ngatiku. Dene mbarep kakangku Janaka lan kembar nyengkuyung karo karepe Werkudara ing mengkono aku ngaturake panuwun ingkang tanpa wepindhan kejaba saka kuwi Yayi pun kakang nembe wae sarta waswatara lama antuk dawing para sepuh apa pancen mengkono lakoning Kanjeng Rama nggone mapan ana ing Kawah Candra Dimuka miturut saka petunganing pun kakang teka ora ketemu nalar. Ora ketemu nalar sababe apa? Ngelingi lamun sugenge Kanjeng Rama transah nyramakake sugenge Rama marang tumindak ingkang becik muranate sing larsaka ing kautaman malah jagat iki nganti kebrebeken marang ngumandhanging Prabu Pandhu nalindra ingkang tansah jejegake kawibawan bebasan ateteken ati suci pepayung Budi Rahayu tansah bebantu marang para kawula nanging sabab apa Dimas teka sedane Kanjeng Rama Prabu Pandhu mampan ana ing Kawah Candra Dimuka. Barep kakangku. Nadyan dikaya ngapa? Sak becik-becike wong isih eneng alane, semono uga sewalike. Sak ala alaning wong ora ketang sithik mesti duwe tumindak ingkang becik. Bapa Pandhu iki menungsa lumrah. Wondene menungsa kaya ora sampurna wewatakane. Kedunungan ino lali salah apes lawan mati kejaba saka kuwi bapa Pandhu mapan ana ing Kawah Candra Dimuka pancen kudu nyaur kelawan utange nalika sugeng ana ing alam padhang nyaur kelawan utange nalika sugeng ana ing alam padhang Dimas marata coba blabarana ingkang sejati nalika babu madrim ya kuwi gerbini adiku kembar babu madrim nyidam kaworan kepengen numpak Lembu Andini. Lembu Andini kuwi titiyane Sang Hyang Wikulun jagat Girinata saka tresnane bapa Pandhu kelawan babu madrim nganti direwangi munggah ana ing kayiwangan nyuwun ngampil Lembu Andini. Malah nalika semana bapa Pandhu prasapa ana ing ngarepe sang jagat Giri Pratingkah yen to Sang Hyang Manikmaya paring ngambil wujuding Lembu Andini. Besok yen to bapa Pandhu wis pinundhut dening panguwasaning para dewa saguh mapan ana ing Kawah Candra Dimuka. Kanthi kaya mengkono, bapa Pandhu nggone mapan ana ing kawah ora perkara nggone nandhang keluputan nalika sugeng ana ing alam padhang. Nanging mergo nyaur lawan utange duk nalika panjenengane duwe sumpah lawan Sang Hyang Jagat Giri Pratingkah. Dimas Werkudara. Nggih. Kena ngapa si Adi teteh nggone nyaritakake lakoning bapa Prabu Pandhu Sawarga? Yo, mergo aku weruh marang kahanan lan lakon. Si Adi weruh marang kahanan lakon kepiye tegese? Aku weruh bapa Pandhu cemplungake ning Kawah Candra Dimuka. Bapa Pandhu cemplung aku ning Kawah Candra Dimuka, si Adi ngawuni ngani. Yo. Critane piye Yayi? Larah-larahe kaya ngapa pun kakang kepengin ngerti. Nalika semono bapa Pandhu gerah santer.
nalika sukune ke taman pusakaning Prabu Trembuko. Jroning gerah santer, para sepuh padha nunggoni tugur. Nunggu marang graing Kanjeng Rama Prabu Pandhu. Dumadan tanpa kanyono-nyono ana angin sumrebit. Ing nggawa kekes tumanduk ana ing kedaton negara Ngastina. Jebul kuwi mau kemayane Bathara Yama Dipati ing pasang panyirepan. Kabeh padha blasah kaya babatan pacing. Merga kena daya sireping Dewa Yama Dipati. Ya ming ana wong loro sing ngluput saka panyirepan. Wong loro ingkang luput saka panyirepan mau sapa? Siji Kakek Abiyasa, loro aku. Aku karo Kakek Abiyasa ora kena dayaning sirep sing ditamakake dening Bathara Yama Dipati. Mula aku weruh nalika Bathara Yama Dipati nyendhal mayang marang Sukmaning Bapa Pandhu. Nalika semana Sukmaning Bapa Pandhu digawa menyang kayangan, ora kuat ngampah marang seseking dodo tumuli aku mlumpat nututi playune Yama Dipati. Nalika semana Kanjeng Eyang Wiyasa tumuli nututi kang dadi lakuku. Wah, bareng tekan kayangan kaya ngopo rasaku, kaya pedhot-pedhoto jejantungku. Weruh Bapa Pandhu dilebokake ning kawah candra dimuka. Nalika semana aku cancut taliwanda arep nututi nyemplung jroning kawah. Nanging dening Kanjeng Eyang Wiyasa dipenggak merga durung titi wanjine. Mongso kalane durung nekani, Kanjeng Eyang Saptawarga paring dawuh karo aku, mulya-mulyaning wong tuwa, mulyaning Prabu Pandhu ing mapan ana ing kawah candra dimuka, nadyan kudu nyaur utange nalika sumpah ana ing arepe Bathara Guru. Nanging persasat lenggahing Sang Prabu Pandhu kaya ning swarga. Yen to para Pandhawa tansah tumindak becik, Pandhawa tansah nengenake kautaman. Merga apa kang ditindakake dening anak wong tuwa ingkang weruh saka ing alam baka, wekasan bakal bungah penggalihe. Nanging ewa semono rasaku durung marem, rasaku durung tentrem. Mula wektu dina iki aku nyoba mapan ana ing pasemeden suci ingkang wigati. Aku bakal gawe srana supaya aku bisa ngunggahake Bapa Pandhu marang kasuwargan jati. Mula nadyan taunana windanana nggonku nglakoni semedya ning sanggar pelanggatan. Yen dewa durung udaneni panjaluke Werkudara, wah nadyan dadi batang ning kene tak lakoni barep kakangku. Gumaregel penggaling nata ing amarta Prabu Darmawungsuma. Dumi midhangen aturipun ingkang rayi ing Jodipati Raden Harya Werkudara. Ing cipta sumpah prasetya Sang Nata Prabu Darma Joko. Datanadya medal saking pasemeden suci menawi mboten saged sembadan penjanganipun ingkang rayi ing Jodipati. Semanten ugi Raden Janaka. Datan mobah, datan mocik nganti kaya pratima kencana, pratima tegese golek kencana Mas Sumara cayane. Lelanan ing jagat nganti kaya golek kencana. Sangya para Pandhawa gangsal wis prasetya jroning galih. Nedya nyuwargaken ing Rama nggih Sang Prabu Pandhu Dewayana ing mapan wonten ing kawah candra dimuka. Dadak sakoleng mangke ana mendhung tumiyung sakinggiling sanggar pelanggatan negari Ngamarta. Dadya peteng dedhet sanggar pelanggatan kaya ketaman Begawa. Dumadakan ana tatit ing ngigar punang mendhung temah biar. Soroting Sangiwang Pratangga pati mlebet jroning sanggar pelanggatan nyareng itu medhaing Wang Pikula Narada nyang Jawanta. Merpeke unggahing Pulau Pandhawa dhatosaken kagiyat kang samya mulat. Nuwun mangapunten, pukulun dhatosaken kejut raos ing manah kula. Paduka pukulun ewang kaneka putra ing pareng tedhak wonten ing pasemeden negari Ngamarta. Pukulun kula ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk pukulun. Kencang warudoyong, pak pong, bu bolong kali cedih sama singgawi. Dharma kusuma ya ulun tombo. Kita ngadep di kalem panjenengan ulun, orang liwat pengis ulun tanpa nono, ya kulopun to dewa. Kulopun dinggo jimat paripin, daya nono ngasantusan. Paring maestu paduka pukulun nama wakono kabagian yang gesang kulopukulun. Ya. Ngeroto kakekku. Aku ngaturake basaku katuro, nroto kakekku. Wayah ulun Werkudara.
Ulun tampa kita atur bekti kalawan panjenengan ulun ora liwat pangestu ulun tampa nanda ya kula Bratasena. Da gegem dadiake jimat prayoga nunggun mulenggah. Ah iya wis ora kurang kepenak praptaning. Pukulan Bathara Narada ning pasemeden negara ing Amarta iki Werkudara. Pukulan adian kula ngaturaken bekti kula kunjuk pukulan. Janaka ulun tampa kita ngabekti karo panjenengan ulun. Pangestu ulun tampa nanda ya kula Permadi. Kula mundi nggo jimat paripin dayana ning kasantosan. Mugi kasekecakno anggen jengandika lenggah. Wis ora kurang prayoga. Nggone ulun tedhak ana ing Dhatraya Praja ing Ngamarta. Pukulun bekti kula kunjuk, pukulun sembah bekti kula kunjuk, pukulun kembar ulun tampa. Ora liwat pangestu ulun tampanana ya kulup kembar. Kula mundi nggo jimat paripin. Nggih, kula mundi nggo jimat paripin dayana ning kasantosan. Mugi kasekecakno anggen jengandika lenggah pukulun. Ya, wis ora kurang kepenak. Gane ulun prapta ana ing sanggar pelanggatan negara ing Amarta. Pukulun ndadosaken kagiyat sotaning manah kula. Dene tedhak paduka pukulun Sanghyang Kaneka Putra inggih Sanghyang Narada wonten ing pasmedhen negari Amarta. Menapa badhe paring pidana dhateng ingkang wayah pun Puntadewa upami mekaten. Monggo klaturi paring dawuh kula mboten nedya selak tartentu badhe nampi dawuh sabda pangandika paduka Hyang Wikula Narada nanging menawi paduka pukulun badhe paring ganjaran dhateng ingkang wayah lajeng lelabetan menapa ingkang sampun kula tindakaken pukulun. Ya ngene ya Puntadewa, sejatine prapta ulun ana ing pasemeden negara ing Amarta dina samengko iki merga nampa dawuh pangandikane Hyang Pramesti Bathara Guru Sang Hyang Jagat Giri Pratingkah nalika semana nyumurupi marang kananing para Pandhawa nggone anake Tapa Brata ning jroning sanggar pelanggatan. Tumulun nuding lan panjenengan ulun supaya tedhak ana ning jroning sanggar pelanggatan ingkang wigati merpeki kalawan para Pandhawa. Mekaten pukulun. Inggih. Kejaba ulun bakal matedhakake sarta dawuhake timbalan ing Hyang Pramesti Bathara Guru. Sejatine ulun bakal nyuwun mriksa apa ta ing dadi wigatine dene para Pandhawa mapan ning telenging sanggar pelanggatan. Pukulun menapa mboten langkung prayogi menawi paduka pukulun ing kepareng amedhar pangandikan langkung rumiyin dawuhaken timbalanipun Hyang Pramesti Bathara Guru. Ya ditakoni dereng mangsulan malah genti takon. Mboten napa kula badhe langkung pangwaosing kadiwaten. Nanging tata cara ning ngarsa padha kedah mekaten menika pukulun. Ya. Ora dadi ngapa Puntadewa. Yen pancen iki dadi karep kita, ulun bakal waloka. Sejatine prapta ulun ana ning pasemeden negara ing Amarta dina samengko iki wigati matedhake timbalan ing Hyang Pramesti Bathara Guru. Yen to kita Puntadewa tinimbalan sowan ana ing kayiwangan dina iki uga bareng lan sak lakulun. Mekaten pukulun. Ya. Menawi tetelo mekaten dosa menapa ing badhe kula sandhang menawi kula wantun nanyilaki dawuhipun Hyang Pikulun Manikmaya. Monggo pukulun menawi Hyang Pikulun Bathara Guru amiji sowanipun ingkang wayah kula mboten badhe selak. Kula namung dederek dawuh pangandika maduka Sang Hyang Jagat Girinata lumantar paduka pukulun Sang Hyang Narada. Kita sago inggih mboten sagah sabab menapa pukulun. Yen ngono ora usah kangelan gelem ulun bakal mboyong kalawan jeneng kita. Kita tumuli tata-tata ingkang wigati. Ayo tak kanthi munggah ana ing kayangan. Gusih Narada hakiku. Werkudara piye? Perkara mbarep arep timbali munggah ning kayangan sak karepmu yen pancen barep gelem ning aku njaluk keterangan sing gumathok. Keterangan bab apa? Narada kakekku didhawuhi dening Bathara Guru supaya nimbali sowane barep kakangku. Iya. Saya aku tak takon. Apa wigatine teko barep kakangku ditimbali ana ing kayiwangan? Werkudara, apa? Yen perkara wigatine apa ulun mbok ya ngerti. Ulun ki mung dewa. Dewa winara dadi pujangganing para dewa, ulun ki mung dadi kongkonaning Sang Hyang Jagat Giri Pratingkah. Perkara iki mengko bakal diparingi ganjaran apa bareng widana, ulun mboya ngerti. Ora ngerti tenan. Dadi kowe dikongkon mrene, kon nimbali ditah sowan ana ing kayawangan, mongko kowe ora ngerti
apa yang bakal dumadi ning kayangan? Ulun boya ngerti. Kuwi tenan. Ya tenan. Lahir batin. Lahir batin. Nek nganti goroh piye? Kok sik ta kowe iki kok mbledhik wae iki ngapa ta? Kok ngoyak wae iki piye? Lahir batin ulun ora ngerti. Yo yen pancen lahir batin. Aku ngakoni yen pancen kowe diwersik lahir batinmu ning ditenono. Hanggre kowe wani goroh karo titah nadyan kowe wujuding dewa. Ning dewa sing tumindak goroh. Lahir lan batinmu ora nyawiji. Lati lan atimu ora makarti. Ditenono. Wah, ora jeneng nyebatani. Sekseke wong pirang-pirang nerada bakal dadi dewa sing lunga-lunga kaya kebo. Kosek. Wah, lah sembrono. Kowe iki senengane nek ngucap kok sembrono ta Werkudara? Wah, kena ngopo dadak wedi jarine wis lahir batin. Aku iki rasa omong kaya ngono kuwi nek kowe omong kaya ngono kuwi aku dadi tratapan. Yen kowe wedi mara coba saiki kowe kandha, wigatine apa? Punta dewa ditimbali ning kayangan. Sejatine ulun ngerti. Ning mengulun wedi bakal ngandhakake mergo wedi walating Sang Hyang Jagat Giri Pratingkah. Kowe jujur kok wedi. Ora ana bab sing jujur kok iso malati kuwi ora enek. Yen kowe jujur ora bakal kewalat. Yen kowe goroh, kowe ora kuwalat karo Bathara Guru, ning kuwalat karo ucapmu dhewe. Iya, aku tak omong wis ta. Ora usah dadak dioyak-oyak kaya ngono kuwi. Wigatine apa? Wigatine Puntadewa iki bakal dipatrapi paukuman. Wah, dipatrapi paukuman. Iya. Sebabe apa dipatrapi paukuman? Lupute Puntadewa kakangku menyang endi? Ah, nek lupute kuwi aku ora ngerti. Ora ngerti apa goroh? Goroh. Anu ora ngerti. Wah. Anu ora ngerti. Ora ngerti apa goroh? Anu ora ngerti. Goroh apa ora ngerti? Goroh. Menurut saiki prasaja, sebabe apa kok ditimbali, kok diluputke? Sebabe Puntadewa siji wani nganggo asma Puntadewa, angka loro Puntadewa wani ngagem gegelung keling. Beragu sakit takon. Apa sebabe kok diluputke nganggo jeneng Puntadewa? Wangsulana pitakonku. Punta kuwi luhur dewa kuwi wis ngarani tegese keluhurane Puntadewa kuwi ngungkuli marang keluhurane para Jawata. Mula banjur diluputake dening Iwang Pikulun Jagat Giri Pratingkah mergo asmaning Puntadewa kuwi ngungkuli luhuring Jagat Giri Nata. Saiki aku tak takon. Puntadewa kakangku nganggo gelung keling kok diluputke mergane apa? Mergane ngene Werkudara. Sing nganggo gelung keling ki mung para Brahmana ingkang wis buntas kawruhe. Ingkang paribasané uripe para Brahmana mau sak traju sak tatak karo para Jawata. Kaya ta Resi Kanwa, Resi Rama Parasu, Begawan Bisma lan sak piturute kuwi diwenangake nganggo gelung keling. Ning Puntadewa iki dudu Brahmana. Nalendra kok nganggo gelung keling. Kuwi diluputake dening para Jawata. Dadi gone nganggo gelung keling diluputake. Iya. Saya aku tak takon karo kowe. Takon apa meneh? Dewa ngene ngluputake Puntadewa kok lagi saiki. Ora kawit biyen nalika Puntadewa isih cilik monggo kelingan. Sing gelung keling kuwi dudu sapa-sapa ning babu kundi, ibuku ya ibune mbarep kakangku. Tekesile nganggo gelung keling kuwi wit bocah wis nganggo gelung keling. Ning kena ngopo ning ngluputke kok lagi saiki? Dewa dhek biyen ewoh apa? Ling luput ki nganggo gelung keling lagi saiki turta maneh Puntadewa nganggo jeneng kuwi sing maringi ya Babu Kunthi sing maringi Bapa Pandhu. Kena ngapa ling luputke ya lagi saiki? Ora biyen-biyen diluputke dewane dewa apa? Ayo mbuh. Ulun mbuh ya ngerti kuwi. Ayo. Awis jeneng kaya ngono kuwi wis dadi watake ta Werkudara. Wong sengit ki ora kurang penacat. Wong seneng ki ora kurang pengalem ngono kuwi wis dadi tembung Jawa sing wis wantah diucapake dening sapa wae. Ning bab perkara iki ulun mung dadi dewa kongkonan supaya Puntadewa ditimbali munggah ning kayangan. Yen ngono saiki yen Puntadewa ditimbali munggah ning kayangan. Aku sing ora ngentuke. Lho, dasarmu apa ora ngentuke? Mergane Bathara Guru ora tedhak dhewe ana ing negara Ngamarta mung kongkonan.
yen pancen Bathara Guru arep ngluputi Buntadewa kudune rawuh dhewe nang negara Ngamarta ora kongkonan kowe. Kok sik kok kowe iki aku iki dewa iki kowe kowe. Hm? Arep kaya ngene iki pujangganing dewa. Yo. Aku ngerti kowe pujangganing dewa. Ning wangune Bathara Guru sing tedhake ning negara Ngamarta lan ngendikake keluputane Buntadewa. Ngono kuwi lagi sah. Lah terus karepmu piye supaya kabeh mau adil? Supaya adil gandeng Bathara Guru leni bali Buntadewa nganggo wakil. Mula Buntadewa ora budal ning kayangan. Loh, kok ora budal? Sing budal wakile. Wakile Buntadewa sapa? Aku. Aku sing dadi wakile. Mboten namung Kakang Mas Werkudara, kula sagah dados wakil. Mboten namung Kakang Mas Werkudara, tuwin Kakang Mas Panengah, kula sagah dados wakil. Iye, kula ugi sagah dados wakil pukulun. Rungokno kupingmu. Kadange papat kabeh dadi wakil, apa jeneng ora keluwihan. Wong siji diwakili wong papat. Kuwi kanugrahan tumraping para Jawata, mula mbarep kakangku. Kaya aja tindak nanti-nanti. Kowe lenggah penak ning negara Ngamarta. Wah, perkara ne. Bathara Guru sing nglumputke karo Buntadewa kakangku. Aku sing bakal nanggung. Janaka karo aku karo kembar sing bakal munggah ning kayangan. Nah, aku ngerti kok, Werkudara. Aku ngerti. Niatmu iki aku wis paham, tandane. Aku wis dong. Buntadewa iki wong ra duwe omong. Buntadewa iki wong ora kokean omong. Mula kowe banjur dadi wakil merga aku ngerti kabeh apa kadadi pandangane iki wong pikulon jagat garib-garib patinggal mangko mesti bakal tok wangsuli rak ngono to kuwi. Kuwi perkaraku dudu perkaramu. Merga srana aku munggah ning kayangan siji dadi wakile Buntadewa, loro kabeh panjangkaku bakal kelakon. Panjangkamu apa? Kuwi perkaraku ora perlu ngerti. Wah bocah kok ngayali ra jamak-jamak ta iki. Wah, la piye? Buntadewa piye? Kula namung dederek kersanipun ngadang-kadang kula pukulun menawi Werkudara Janaka tuwin kembar. Samangke saga dados wakilipun ingkang wayah, kula namung jumurung dederek. Wah, iki ya pinter ta iki. Wah, diwakilke adi-adine mergo dheke ora bakal iso wangsulan. Ha Buntadewa iki dikon ngopo-opo anane ya mung sendika dawuh, dikon ngopo-opo anane sumendika dawuh. Sing kokean omong iki Werkudara kuwi. Bocahe dlogak-dlogak kaya ngono nek omong pintere ora jamak. Wah, ora sakukan gunem tanpa guna. Ayo nek menyang ya menyang. Nek ora ya ora. Nek aku ra entuk makili Buntadewa, malah babar pisan. Kabeh ora mangkat. Buntadewa ora ning kayangan, aku sakadang papat ora ning kayangan. Kowe bali ning kayangan ditakokke Bathara Guru, ora nggawa Pandhawa, kowe ditukani karo Bathara Guru, dipecat le dadi dewa. Wes. Lambene kok senengane nyemelangi. Werkudara? Iye. Yen pancen wis niat kaya mengkono, ulun mung kari manut. Yen pancen kita niat minangka wakil ing Buntadewa, Janaka kembar uga niat dadi wakil ing Buntadewa. Iya, ora apa-apa, Nger, ora bebar. Tak larapake warasane ing Wang Pikulun Jatimurti Werkudara. Menawi kula mekaten kula kantun nderek. Sumangga kersa paduka pukulun. Nah, ya Werkudara nek pancen wis niat ayo. Budal marang kayangan ning tak jaluk. Kanthi laku panglimunan aja nganti kawanguran dening para putra lancur Pandhawa lan para nayaka negara Ngamarta. Munda ora prayoga kedadeane. Dina iki ulun kondur makayangan Buntadewa. Pukulun Bathara Narada sembah kula ing nderekaken jengkar paduka. Ayo Janaka, monggo pukulun kula dherekaken. Mbarep kakangku aku njaluk pamit. Dimas kadhangipun Kakang sing ati-ati ya Yayi. Koko Prabu kula nyuwun pamit. Iya ya Janaka. Sing ati-ati muga-muga kelakon panjangkaning para Pandhawa. Kaka Prabu kula nyuwun pamit, Kaka Prabu kula nyuwun pamit. Ya ya kembar. Ndak balang puja sesanti muga-muga nirbaya nirwikara. Ora nemu lan swijapa padha lumaku budal marang kayangan. Wis ya Buntadewa ulun kondur makayangan. Pukulun sembah kula ingkang nderekaken jengkar paduka Iwang Adi pukulun. Sampai
wis mentar Sangya para Pandhawa bidal lumara ponten ing kayiwangan dereaken tindaking Sang Hyang Pikulo Narada ambung kantunata ngamarta kendel datan mubah datan musik nalika semanten wonten ingkang tansah amirengaken pangandenganipun para Pandhawa ing marajul saka Sela selaning garu nenggih Prameswari ing Amarta Sang Dewi Wara Drupadi dupi mulat kadang sekawan binoyong ing kayuwangan sigra lumajar merpeku ganing risang Puntadewa mabuka Susilastawa ngrungkepi pepadaning Sang Nata Prabu Darmakusuma Yayi garwaning pun kakang gawe kaget penggaling pun kakang Sira Siadi tumuli munggah ana ing sanggar pelanggatan malah tumuli ngrungkepi pepadaning pun kakang Yayi ana wigati apa mara gage matura Wara Drupadi garwaning pun kakang gage matura wong ayu sewu-sewu kalepatanipun ingkang rayi tadah wadana sinuwun menawi kula kadhak wilepat dene kula mirengaken menapa ing sampun kelampah wonten ing telenging sanggar pamujan mboten nginten babar pisan bilih paduka mentala ngiklasaken lampahipun kadang-kadang paduka Pandhawa sekawan mapan wonten ing kayiwangan Suralaya mongko nyatanipun ingkang katimbalan sowan paduka Gusti kula ingkang sinuwun nanging gandheng ageng sih tresnanipun kadang padang paduka teka tumuli kadang-kadang paduka sagah minangka dados wakil jengandika sinuwun Prabu Puntadewa sinuwun menapa paduka mboten kemutan bilih paduka lenggah dampar keprabun negari ngamarta menika krana anggenipun kadang kula pun Dimas Werkudara bebasan banting raga budidaya supados sak mangke Pandhawa saged mukti ngawi bawa Nyakrawati mbau denduk nyuwun pangapunten mboten nama kula badhe angungkit dhateng kejaden ngelampan namung nyatanipun bebasanipun paduka menika namung kantun nglenggahi kloso gumelar wonten ingkang yasa negari menika kadang kula panenggak tuwin kadang kula panengah nanging sabab menapa dene paduka mentala nyumurupi kasangsaranipun kadang paduka piyambak lajeng kula nuwun sewu penggalih paduka menika kados pundi sinuwun nampi aturipun ingkang rayi Wara Drupadi saknalika berbabak bang sumirat nalika semanten pasuryan abrit katondo lamunata ngamarta duka yayasinipe eling-eling nalindra ingkang boten nate duka parandene menawi sampun mobal babaling kanepson satemakarya horeking jagat sigra mekar salirane Sang Puntadewa sak gunung telung gunung pitung gunung ngebai jagat Drupadi garwaku wong ayu ora nyono babar pisan jebul kowe sing ngelingke karo aku Drupadi Pandhawa dirusak dening para dewa dalah wong ayu ayo kene sariya ning wetengku sing jenak lan kepenak dewa ora balekake adi-adiku sungsang bawana balik bayangan
ana apa Yai? Pangraos kula mboten sekeca. Panji kula sengaja kula mboten wangsul dhateng Pringgondani. Krana sawetawis wekdal para pundhen Pandhawa mapan wonten telenging sanggar pelanggatan. Monggo mboten wonten ing dipun keparengaken hanyaket dhateng papan lenggahipun para Pandhawa. Mila lajeng tambuh-tambuh ana sing manah kula menapa katindaken dening para Pandhawa. Dimas pun kakang lan siadi kuwi mung minangka putra. Apa ing katindake dening para Pandhawa yen pancen Kanjeng Wuh Darma Kusuma ora ngeparengake lancur-lancur Pandhawa padha mangerteni. Aja pisan-pisan siadilan pun kakang wani cumalena mlebu jroning sanggar pas meden suci, mengko mundhak malah nampa duka lan nampa dosa saka pundhen Pandhawa. Dinteni wae Kang. Aku percaya pepundhen Pandhawa iki nek mlebu ning sanggar pelanggatan mesti ana wigati sing siningit. Ya mung anak-anak ora dikeparengake ngerti, mula kakang ora sah gidho penggalihe. Disabarke sawetara. Mengko nek pancen genepe nganti sak candra para Pandhawa ora metu saka sanggar pelanggatan. Ora metu saka sanggar pamelengan. Nek pancen kakang Antarja kakang Garukaca ora wani mlebu ning sanggar pelanggatan, aku sing mlebu ning sanggar pelanggatan. Aku tak nyuwun mriksa keparenge Wadarma Kusuma karo bapak karo mak cilik Janaka karepe piye, kersane piye kok ora kersa metu saka sanggar pelanggatan. Bapa Dimas ora wedi karo panjenengane Kanjeng Wuh Darma Kusuma. Nek jane wedi, ning nek perkara aku kuwi kepengin nanjeke bab kahanan sing saknyatane ra ora kleru to. Wong nyatane nek eneng apa-apa anak-anak ya bakal melu kapitunan. Mula disarehke sawetara, ora sah perlu piye-piye nunggu nang kene, genepe sesasi ora metu saka sanggar pelanggatan. Aku sing mlebu ning sanggar pelanggatan, Kang. Lho, Dimas. Lah kok ana buta semono gedene metu saka negara Ngamarta, kae panjal maning apa Yai? Yaksa ingkang ageng semantenipun medal saking negari Ngamarta. Iya, Dimas. Kula kinten nggih namung menika ingkang badhe damel risak negari Ngamarta. Malah saking panyokro bawanipun ingkang rayi, Kamas. Pandhawa tartentu kenging menapa-menapa saking pakartinipun yaksa menika. Kula aturi lenggah sekeca, Kamas. Lali ora omong to iki mau. Ayo do ora paham kae. Nek aku ngerti ning Kakang Garukaca sajake wis para Pandhawa ora metu saka sanggar pelanggatan seminggu wae atine wis bingung ora karu-karuan. Kringete dileweran mergo mikir karo pundhen Pandhawa, Kakang Antarja ya semono uga. Bareng ana buta gedhe metu saka sanggar pelanggatan, Kakang Garukaca ngarani nek buta kae sing gendak sikur karo wong tuaku Pandhawa. Wah jan. Wah, lah mbok arep otot kawat balung wesi, kowe ora menang karo kae Kang ning sakarepmu nek arep jajal sakarepmu. Sopo iki malah gadhah ana ing ngarepku. Ana buta gedhe metu saka negara Ngamarta. Yo pancen aku buta gedhe. Nek ora semene ora gedhe. Ayo, kowe sapa ngaku wae Gatotkaca? Lho. Ngerti karo aku, ngerti wae. Kowe metu saka negara Ngamarta, cetha yen kowe gendak sikara karo pundhenku Pandhawa, pancen tak sengaja.
yen kowe arep takon karo wong tuamu Pandhawa saiki wis tak untal malang mlebu ning wadukku. Yen pancen kowe kepengin tak untal moro tak babarke pisan potol dasmu, apa tanganmu cukup? Kowe arep nguntir sirahku sing gedene semene aja sumbar. Ayo ketokno kasudebian Waji Narantaka Aji Brajo Dento Brajo Musti. Aku ora bakal mundur sejangkah iki margane patimu mara cobanen Gatotkaca. Ini gue ming tak cocok yang banyak ini. Oh gue harus menang karo aku. Ayo gue teluk ora gue. Mati aku mesti mati. Tetep ya teke we ora imbang karo aku. Ayo kaki gue harus ngopo Gatut gue telah selendrik tiba aduh ya. Satria kok sing seneng ngorek-orek tembok iku kowe kok. Ono awak rapopo kok. Antarja. Yo, kowe arep ngopo? Upasmu entekno. Slendhik tiba aduh ya. Woi. Iki yo arep melu-melu wani karo aku. Ayo maju. Nek aku maju sing kiper sapa? Ayo. Lho kok malah omongane iki kowe sapa? Ah iya dadak takon. Aku Antasena, Pakdhe. Lho. Pakdhe sapa? Sampeyan nganggo sandangan pirang-pirang, rangkep ping 1000 aku ora pangling. Nek kakangku karo kanca kakang Antarja kae mesti ora ngerti mergo kae wonge ora tau nganggo petungan ming agahan. Wekasan nuruti karo karep. Iya. Pak Dipunta Dewa to kowe? Ngerti. Ngerti wae. Kok iso dadi gedhe? Adem kok le. Iso dadi semono? Ya. Mergane apa? Ora usah dadak takon iki perkarane wong tuwa. Karepmu piye? Pakdhe arep tindak ngendi? Aku arep lunga saka negara Ngamarta. Tindak ngendi? Kowe ora perlu ngerti. Mung kakang-kakangmu ae lumpuk nomrene kandhanana. Ya, kandhanane aja kuwatir. Kang, ono apa Dimas? Rene, lho. Dimas kok malah nyawiji karo buta mau. Rene sik to, rasaku ki ana omong Rene sik. Iya. Opo Dimas? Wis, nunggu ngisor. Lho. Nunggu ngisor piye? Kewarat apa ora kowe? Nunggu ngisor. Nah, tangane ngapuran cang. Iya, Dimas. Maju ngono kuwi. Oh iya. Lunggu ngisor. Iya, Dimas. Dimas kok malah dadi siji karo buta sing mangan para Pandhawa. Sing mangan para Pandhawa sapa? Buta iki mau tak takoni mangan para Pandhawa.
buta iki ra doyan iwak. Apa iya? Wong iki kowe duwe darah tinggi ya ta buta? Ora, ora kok. Kang, sawang sing permono. Aja sembrono, mula sok meneh iki aja nggunakake akal ning nggunakake akal. Ampun dikaya ngapa sing jeneng akal iki ala karo akal. Ngono di Mas. Malah di sampeyan ki satriya kedunungan pirang-pirang wahyu senopati, wahyu prawira nirat, wahyu sak piturute kok ora iso nggunakake permono jati. Dimatke iki sapa? Kok njurar tok salahke buta metu saka negara Ngamarta mangan para Pandhawa. Mati dening aku. Ayo kalah kowe musuh semene getangane gedene iki. Telapakane wis sak sirahmu kok ngantem kowe pisan modar. Sopo Dimas, aku durung ngerti. Kakang Antarjo ora ngerti. Ora ngerti Dimas. Iki Siwa Darma Kusuma sing mekal sarirane mergo mbok menawa kagol kogelan penggalihe. Aduh, wo nyuwun pangapunten. Aduh, wo nyuwun pangapunten, wo. Sewu-sewu kalepatanipun inggih putra Tadah Wadana. Sewu-sewu kalepatanipun inggih putra Tadah Wadana wa. Ora dadi ngopo. Ya mong aku eling karo kowe ya Nggir Sabagus. Ngrampungi sagaing perkara. Aja agan gunakake kekuatan nanging gunakno marang tembung sing becik supaya kabeh tinemu. Rukun kabeh tinemu tentrem. Nggih, ngestaken dawuh. Nggih, ngestaken dawuh. Wis, aku titip negara Ngamarta. Wah, Prabu Bandi tindak dateng pundi? Wah, Prabu Bandi tindak dateng pundi? Perkara iki bocah-bocah ora sah padha ngerti. Iki perkaraning wong tuwa. Antasena negara Ngamarta tunggunen. Aku tak neruske laku. Kok sik mbok nek entuk aku tak ngerti Pak Dhe arep tindak ngendi? Ora sah melu-melu. Iki perkaraku reksanen Ngamarta jonong kang podo gawe rusak Antasena. Kandhani kowe modar kowe Kang. Aku iki senengane ya aneh-aneh. Ora nggunakake nganggo netra batin ning mung nuruti karo nepsu. Ayo sententane kaya ngono kuwi. Mung aku gumun Dimas, gumun apa? Wah, Prabu jebul nek duka medeni. Mulane aja sok ngina karo wong sing ringkih, aja sok ngece karo wong sing ming klemak-klemek. Nek wis nesu tenan, lho kaya ngopo ae? Wah, Prabu Darma Kusuma iki ora tananate duka, ora nate nesu. Ning barang nesu sampeyan wis weruh dhewe to. Budine semono kae. Iya, Dimas. Lah iya. Njur saiki awake dhewe piye? Semingkir. Lho kok semingkir? Iki nggone areng nggo limbukan. Oh iya, Dimas. Yo, ndak salah kesuwen. Iya. Selalu gembol manyar-manyar duk neng dungkul wana dadi alas salah dadi wana. Lha nuwun sewu lho, Nger. Mboten ateges ing mbok ping sekolah menika nambui dateng perkawis menika babar pisan mboten. Namung sejatosipun kula namung badhe nyuwun mriksa. Sawetawis wekdal jengkandika anak Prabu Dirudra menika mapan wonten ing sanggar pelanggatan. Menika mengko suraos ingkang kados pundi keparenga ambabarana ingkang mbok ping sekolah, Nger. Nggih, Nger anak Prabu. Ingin bapak ing kepatihan semanten ugi kula dereng saged andungkap kepareng paduka mugi sak mangke kepareng hamba barana ingkang sejati dhateng ing bapak ing kepatihan. Nggih. Bapa Durna. Wonten dawa. Paman Hario Sengkuni. Kula wonten timbalan nggih anak Prabu. Ugi andados ing kawulingan
Anggen kula mapan wonten ing sanggar pelanggatan mereka istunipun boten kepingin tuin kula boten badhe betahaken menapa-menapa. Namung istunipun meri raos sing manah kula. Meri perkawis menapa? Kabar ingkang sumebar para Pandhawa mapan wonten ing sanggar pelanggatan. Mongko gadhah ancas gegayuhan nedya nyuwargakaken dhateng tiyang sepuhipun inggih mereka paman Prabu Pandhu Diwayana. Mila mboten lega raos ing manah kula menawi kula tumunten derek mapan wonten ing sanggar pelanggatan nulat dhateng menapa ing katindaken dening para Pandhawa. Oh, syukur-syukur, Nger, syukur. Menawi Paduka tumunten nulat dhateng menapa ing dipun tindaken dening kadang-kadang Paduka para Pandhawa. Menika ateges ngandika anak Prabu Tirudra menika nyengguyung dhateng menapa sedyanipun para Pandhawa anggenipun kepengin nyuwargakaken dhateng tiyang sepuhipun inggih menika pun Prabu Pandhu Diwayana. Menika sae, Nger, menika sae. Tegesipun Paduka menika uyung-uyung nyengguyung sedyanipun kadang Paduka para Pandhawa. Sing kandha sinten? Lho. Kenging menapa Paduka paring dawuh mekaten? Kula mboten badhe nyengguyung sedyanipun para Pandhawa. Kula mboten badhe ngrajongi menawi dados gegayuhanipun para Pandhawa nanging anggen kula mapan wonten ing sanggar pelanggatan menika meminta dhateng panguwasaning dewa supados sak mangke dewa paring wewengan dhateng pun Duryudana duwen dewa nampi dhateng menapa ing sampun kula suwun Pandhawa kacupeta gesangipun wonten ing ngalam padhang Pandhawa kedah ngathang-athang dados batang. Mereka ingkang kula suwun dhateng para Jawata. Lho, nuwun sewu kok ngaten to, Nger. Sing ngandika lajeng tumuntun nyuwun dhateng sangganing para Jawata supados paring srana percayipun para Pandhawa. Lakar mengkaten ingkang kula gayuh menika ingkang kula jangka. Nuwun sewu lho, Nger. Lajeng lepatipun menapa para Pandhawa teka Paduka lajeng kepengin jang engka percayipun para Pandhawa. Menapa Pandhawa menika nggadhahi kalepatan dhateng Paduka anak Prabu Duryudana? Pandhawa gadah sedya nyuwargakaken tiyang sepuh. Panjenengan malah teka badhe gadahi pikajengan damel srana percayipun para Pandhawa. Wis ta Kakang ora sah kakehan gunem tanpa guna. Wong nyatane kersane anak Prabu Duryudana kaya ngono. Sampeyan karo aku ki minangka dadi punggawa nayaka. Ora usah dadak matur ingkang akeh-akeh apa sing dadi kersane anak Prabu Duryudana kuwi. Kakang karo aku mung wajib nyendikani. Lan mugi dadosna ing kawuringan. Menapa dados kegayuhan kula menika sejatosipun namung nenggo dhateng tumapaking wanci. Lho, leripun menapa Paduka paring dawuh mekaten? Krana Kanjeng Hyang Pandya Bathari Durga wonten ing dandang mangore sampun nyarujuki tuwin sampun budidaya supados sak mangke sampun ngantos Pandhawa menika lana gesang wonten ing alam padhang bawa Bandana. Sumarebak gondo nalika semanten garu rasamala dupa menyang ratus dadak sakuling mangke sumingkir kang gondo arum kedadak anggondo amis bajin banger tumedhaing sang Pandya Bathari Durga mapan wonten ing sanggar palanggatan negaring Astina kagyat nata ing Astina Prabu Duryudana wau. Eyang Pandya Bathari kula ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk eyang. Bato-bato Batur Yudhana tak tompa gawe gedhe ning ati kula lan pangestu ning pun yang taman nono ya nggir. Kula pundi kok jimat Dayanana ing kasantosan. Ingkang sekawit Kanjeng Hyang paring dawuh. Bilih badhe angudaneni menawi dados pamintanipun ingkang wayah pun Duryudana. Kula nyuwun dawuh Paduka Kanjeng Hyang keparenga hamba Barana kados pundi pawartosipun. Menapa Pandhawa tasih gesang menapa sampun pejah? Duryudana wonten timbalan. Matani Pandhawa kuwi ora gampang. Nanging kanthi sarana pambudidaya kabeh bisa kaleksanan. Lho niki. Ngerti ya? Yen to dina samengko Pandhawa bakal tekaning pati nggir Duryudana. Liripun Paduka paring dawuh ing mekaten dasaripun menapa? Aku monjo atur karang saning Iwang Pikulon Jatimurti, ya sang Iwang Pikulon Bathara Guru. Supaya gawe sono pati ning para Pandhawa apa kang dadi ature yang wing dandang mangore tinampa dening Sang Hyang Jagadgiri Pratingkah. Samengko punta dewa lan sakadang kadhane tinimbalan sawana ning kayiwangan wigatine bakal kacemplungake ning kawah candra dimuka. Batobat. Kabar iki mengkene mau muga-muga dadi bunga ati mutur Duryudana Jagad Dewa Bathara Hyang.
ngaturaken panuwun ingkang tanpa pepindhan. Kabungan menika badhe kula sugata mawi tata upacara kedah kados pundi. Ora usah ndadak kakean sing tak jangka ya Duryudana ingkang wigati apa kang dadi pamintamu wis ndak lulusake. Niki. Nanging kowe kudu eling. Kowe kudu eling Duryudana. Nalika semana kowe nyuwun kawane yangmu mandya Bathari Durga supaya gawe srana pati ning para Pandhawa wis aku wis nyarujuki. Nanging nalika semana kowe uga wis nyarujuki. Namun besok tekaning patimu lan sak kurawamu kowe ora mapan ana ing tempat suci, ora mapan ana ing alam antara. Nanging sukmamu dadi balaning baju barat dene ragamu lan sak raganing para sata Kurawa dadi panganing para baju barat kowe sago lho Duryudana. Hados pundi paman? Pun mboten apa-apa. Wong mati niku ora ngrasakne apa-apa. Dados balanipun anak utawi Pandya Bathari Durga kula lan panjenengan ugi mboten kraos. Sampun nggih. Ingkang wigati kanikmatan donya menika saged dipun jangka. Kanikmatan donya saged dipun gayuh. Perkara mati benjang kula lan panjenengan sampun mboten ngraosaken menawi cara kula dipun sarujuki kemawon nggih. Ngaten paman sepuni. Inggih. Iyan. Menawi itu lho mekaten. Jagat Datuk Paseksen. Kulo sak kadang kadian pulau soto kurawa bincang menawi pecah. Sukmanipun Datuk Balanipun Pandya Bathari Durga. Wondene raganipun Duryudana sak kurawanipun Datuk Tedhanipun pulau baju barat. Batobat. Dan kaya mengkono bumi langit wis nekseni lho kok merosak ning antariksa kae sayekti dududan sinemeni. Nanging kae para-para kang padha nekseni ucape Duryudana. Hi, mboten badhe silak. Kula putuku wonten dawuh. Dina samengko ngamarta nedeng kumpleng. Iki. Mula ketap para wadyabala Kurawa supaya ngejeki negara ing Amarta. Tak bantu saka wadyabala Dandang Mangurik. Yen Ngastina lan Ngamarta wis dadi siji sing enggak dampar Prabu Duryudana, upama Pandhawa isih urip ora bakal duwe. Papan ora bakal duwe derajat pangkat Duryudana. Pun wonten dawuh. Kurawa dipun ketapaken. Sampun ngantos sak mangki wonten tiyang sanes sing ngejeki negari Ngamarta. Nyatanipun Ngamarta nembe kumplang. Inggih, ngestaken dawuh. Pangkatipun ingkang abdi benjang menapa boten kedang sambung obor cara lintang tu limangkat dinten menika. Lole sumo rante. Awela. Nek kok pancen wis ora iso didandani kelakuane wong Ngastina. Lah nyata sing arep golek mukti kok ancik-ancik marang kandhaning sedulur. Nganti anak Prabu Duryudana mentala ngorbanake kawan kadang-kadang kabeh. Dina iki Durna ora melu-melu perkara iki. Mengko mundhak kelepetan dedosan. Dik Patih mangrampungi pakaryan sampean kula tak wangsul mawon wonten Joko Lima di. Pripun, Man? Ngawi sangganing para sata Kurawa. Ingkang putri Banjar Jungut pun dursasana. Sajake enten wigati mulih Mbah Barana ingkang sejati. Paman Kartomarmoco madhung dawuh. Paman Suwatamoco madhung dawuh. Aja mbok kendhoni nggonmu dandan nanging malah kepara kencengana dur. Lho, pripun? Penjangkane anak Prabu Duryudana kasembadan. Kasembadan sing pripun? Nggone kepengin gawe pati ning para Pandhawa dibiyantu dening Sang Pandya Bathari Durga ing Dandang Mangure. Wah. Terus iki Pandhawa tinimbalan sowan ana ing Kayuwangan. Nggih, bakal dicemplungake ning Kawah Candra Dimuka. Dipesthekke wayen to Pandhawa tekaning pati. Terus mula kowe didhawuhi supaya lumarep ana ing negara Ngamarta merga Ngamarta dina iki kumplang. Tegese ora ana ingkang ngrenggani. Kemaring anak Prabu Duryudana Ngamarta didadekke siji karo negara Ngastina. Aja nganti ana wong liya ingkang ngukup negara Ngamarta dur. Wah, dalah. Nggih. Nek pun cetha ora eneng wonge. Menyang endi meneh tibaning negara Ngamarta kok jawi namung wonten negari Ngastina. Lah kang mula saka kuwi mangkat aja kaya bocah cilik. Nggih ngestaken dawuh. Ayo
entuk papan meneh, entuk panggonan meneh. Seneng-seneng, rupian-rupian, suka-suka pari suka. Pendowo tekaning pati neng kayangan gue karo aku ngukup negoro ngamarto. Monggo kakak Mas Kulo dari agen. Kula ingkang abdi pun joro moyo cumadung dawuh Pandya Bathari. Kula pun maling raga cumadung dawuh. Nadyan kula pun maling sukmo cumadung dawuh. Nadyan kula pun wadya pola tu. Dubriksa saking dandang mangure. Minangka dadi pengajeng para dubriksa kula cumadung dawuh Pandya Bathari. Joro moyo. Kula wonten dawuh. Dina samengko kowe aja bali marang dandang mangure. Nanging apa para wadya pola buta berkasaan jim setan. Padha ngodol laku ning para sata Kurawa. Laku dedemitan ngawat-awati laku ning para sata Kurawa ne bakal kejeki negara Ngamarta. Mekaten ya. Yen nganti mengko Kurawa wis kelakon ngejeki negara Ngamarta, kowe bali yo sak kancamu. Yen nganti ana bobol boroting lakon, ana lakon ing nyandung nyrimpet laku ning para sata Kurawa bantunen Jaramaya. Ngestuaken dawuh. Prastawa dawuh patuku Gusti kula. Sang Pandya Bathari Durga lajeng pangkatipun para adi benjang menapa ora ketang sambung ngobor cara ingkang mangkat to dina iki nggih ngestaken dawuh Pandya Bathari. Sungsang sungkune pastane seblatan dadi kawin mung sarwa sungsang dadi.
Ke dawuhe Pandya Bedhari Durga. Wah. Yeah.
Memedi tukang setrika. Iso suami istri. Juli. Juli. Licu. Juli. Licu. Cili apa gede? Gede ya cili. Ayah. Ayah mau pergi. Kemana ya? Ke negara Ngamarta. Ikut ya, ikut dong. Ikut ya ya. Jangan. Ikut, maksud jangan. Gak usah ikut. Di rumah saja. Aku gak berani, banyak lelembut. Lelembut itu apa? Ya tidak kasar, itu lelembut. Di rumah saja. Nggak mau, ayah aku ikut, ayah. Aku nanti kalau nggak ikut, ini mesti kemana-mana. Aku nggak suka. Kagak, kagak. Ayah sudah tidak nakal. Tidak bisa, tidak bisa. Aku nggak mau, pokoknya aku menjaga itu jangan sampai nanti dibakar. Kan dikira sosis. Jangan sembrana. Ini pusaka. Pusaka buat aku aja ya ya. Iya, tenang saja, gak ada yang lain. Estu ya. Apa? Apa? Estu. Benar. Benar ya ya. Iya, jangan khawatir, tapi janji. Iya. Ini jangan buat siapa-siapa. Enggak ya, enggak. Ini kan sudah ukuran ayah. Iya. Jangan, jangan ikut. Iya, aku di rumah ya. Iya. Nanti kalau sudah sampai lokasi, Sherman ya ya. Apa? Sherman. Sherlock. Sherlock. Iya. Daya, selamat tinggal. Iya. Hati-hati ya ya. Iya, selamat tinggal. Iya. Hati-hati ya. Selamat tinggal. Iya, hati-hati. Selamat tinggal. Iya. Rungkah pakai kok perih. Iya. Naik.
ke puncak gunung tinggi-tinggi sekali ambiar naik-naik ke puncak gunung tinggi-tinggi sekali mbone nembang ki sing apik kaya nek ning radio nek ngrungokke kae lho tulung sawangen sawangen iki kangen-kangen suaramu apik lho Le so tak ikil melokke lomba lomba apa Pak lomba panjat pinang Bapak ndase atos lho semua waktu pre Pak D. Karto Pak D. Surtayu yo Antasena walah meh persis nganti tak kira Pak D. Karto Marmo bareng ngeruh rambuté gondrong Pak D. Surtayu yo anakku lanang Antasena aku ingkang prapta ning negara Ngamarta wigatine apa D. kok segelar sepapan Wadyabala Ngestina prapting negara Ngamarta ya sejatine ngene Antasena aku krungu kabar yen to Pandhawa ninggal praja Ngamarta muluk keparenging Kanjeng Koko Prabu Duryudana Kurawa kene nyelametake negara Ngamarta kose nyelametke tegese piye kuwi nyelametke aja ana wong liya ingkang bakal ngejeki negara ing Ngamarta mergo antaraning kula lan Pandhawa ki isih sedulur oh tegese Ngamarta aja nganti dijeki dening wong liya mergo Ngamarta komplang ngono to kuwi iya nggih mulo kang wektu iki aku njaluk kaludangan marang kowe Antasena semingkira para Kurawa bakal mapan ana ing negara Ngamarta mbetengi negara Ngamarta aja nganti ana mungsuh sing wani ngukup negara Ngamarta nek Antasena ki wong bodho tak kira wenehi dalan padhe ning gandeng Antasena ki sak ora-orane S1 mula nyun ngapura akabe ngendikane Pak D kuwi tak pitung tak pitung tegese piye aku wis apal watak wantuning para Kurawa aku wis ngerti pambeganing para Kurawa mula nek nganti Pak D sak kurawane iki arep nebone negara Ngamarta padha karo aku masrahke Ngamarta iki marang para Sata Kurawa nek nganti mengko para Pandhawa kundur marang negara Ngamarta aku bakal nampa duka mula Ngamarta kuwi ala becik bener luput kanane kaya ngapa aku sing tanggung jawab lho Antasena apa Pak D apa kowe ora percaya marang para Sata Kurawa percaya sampeyan iki pepundhenku sampeyan iki wong tuaku ning aku ora pangling karo pambegane para Sata Kurawa pambegane wong ngatu amu Sata Kurawa milik gendong lali tegese mesti bakal milik barang sing dudu darbeke mula kang saka kuwi nek Pak D sak kurawane ora gelem semingkir saka negara Ngamarta nuwun sewu nek aku kepaksa wani karo Pakde, Pakde ku Sata Kurawa. Yen perlu tak babati gamane tak gulungi gendirane Pakde. Ing. Kagyat risang kapirang urin angkul kinempit kempit. Dosang reknaning bawana. Oh, wah. Pancen bocah ora kena diapusi. Yo, Bloko Suta blak utang terus terang. Panjen niate Kurawa prapting negara Ngamarta mung kepengin ngukup negara Ngamarta tegese dadekke siji karo negara Ngastina mula rasaku ki an gunem tanpa guna yen kowe dadi pepalang tegese kudu mati Antasena yen Antasena tekaning pati Ngamarta dadi kukupaning negara Ngastina lah rak tenan to mau-mau omong ngono rasaku ki an omongan de nek ngono Pak D sakrawane kudu tak singkirke wani karo wong tuamu sing tawedene apamu Leno pangin aku tebak dadamu ini marganing patimu singo Leno prapting lalis Pak D. Surtayu Thank you.
Surtayu. Nun sewu, sampeyan iku nek ngendika wong tuwa kudune iso digugu. Lha kok ora iso digugu mergane sampeyan mau ngandhake nek ngamarta kumplang. Pandhawa sami teng kayangan. Ngamarta mboten wonten ingkang tenggo. Mula kula ngarep dhewe le mlaku supaya kula sing iso ngukup negara Ngamarta men dipirsani dening para kawula. Ning sampeyan ngerti mboten? Ngamarta enten sing tunggu. Lah. Sing tunggu sapa? Anak-anak Pandhawa. Antasena, Gatotkaca, Antarja komplit do nunggu negara Ngamarta. Kurawa bubar mawut tanpa kantenan. Ditrajang dening Gatotkaca. Arene ndi? Bali. Lha kok Bali iki piye? Sampeyan ajeng maju mang maju. Sampeyan iku padha karo ngedu karo Kurawa karo anak-anak Pandhawa. Do mudhar kabeh man. Kula mundur, Kartamarma mundur, Satama ngledhak. Durgempa mlebu ICU. Oh, eneng sing tunggu. Mula ojo nenek nek mendengarkan keterangan niku dimatke tenan, Man. Kowe iki wong tuwa kok ngeplaki. Ya sampeyan uga cilaka Kurawa. Sing kandha nek Ngamarta suwung sinten? Kula tak takon.
Pandya Betari Durga. Lah, mula sakniki niku akeh kabar ngapusi. Kabar sing ora nyata. Nek cara sakniki bocah ngarani hoax. Lho, sing jegok sapa kuwi? Sing jegok jengkulmu mlocot ora. Niku kabar ora nyata. Kabar ora nyata ora dinyatakke terus dilakoni. Lah, entek-entekane kaya ngene iki. Surtayu Babak Bundas, Kartomarmo Babak Bundas. Aswatama Tatu. Kurawa liyane bubar golek papan pendelikan. Pun pripun nek ngeten iki? Sertayu Kartomarmo Aswatama mundur sing tak jagake Ngestina iki duwe bantongan. Sinten? Lho kowe. Kowe iki werku darani Ngestina le. Nek nganti kowe kalah karo anak-anak Pandhawa, nek cara aku isin. Wah, oh, kula kok biasa. Ora isin, mboten, ora maju. Lah. Mane modar? Eh, wong urip niku ya digawe kepenak man. Maju temu Antasena, modar malah kula. Wis. Ning wani to. Nek lewani niku wani. Nek Antasena niku pancen wong ampuh tenan, man. Wong pengpengan tenan. Ning wani. Ayo, delok-delok. Delak-delak piye? Oh, delak-delak. Sampeyan kudune mikir. Wong tuwa niku nganggo mikir, perang niku entuke napa? Kula niku pakdene anak-anak Pandhawa. Kok kula marahi perang anak-anak Pandhawa niku napa mboten isin-isin karo wong kono-kono? Mbok go mikir, Mas. Ning iki anak Prabu Duryudana ngersake Ngamarta didekke siji karo Ngastina. Oh, deke siji mung kari dawuhe penak wae. Ning sing wani Rontosina niku sapa? Lho, kowe mau muni wani. Ora wau. Mau karo saiki iki rungono gatalan dina mestine isih wani. Oh, wong niku ya suwe-suwe iso ora wani, suwe-suwe iso ora wani. Wani to. Oh, delok-delok ya. Oh, mudar tenan ya. Ning wani. Wah ya. Muni wani ngono to. Kok tak aku sing nantang. Muni wani engko aku sing nantang. Oh, delok-delok. Wani to, to. Wani. Wani tenan, wani tenan. Tak tantangke aja kuwatir. Antase. Lah iki cahe. Iki lho wonge. Mang tandangi dhewe. Wis ora urusan. Iki nek ora mlayu ngrekoso aku aduh. Arep ndi? Arep merana. Rene dhisik. Aku ki mbahmu lho Antasena, ora bertulis mbah. Ning rene sik. Rene sik tenguk sing apik. Lungguh sing apik. Iya, iya. Sing ngetapke Kurawa arep mblengket Ngamarta sapa? Mbah, sing ngandake sing ngepyake Kurawa tekan Ngamarta sapa? Aku. Sing ngakon anak Prabu Duryudana. Tak takon sebabe apa kok sampeyan ngetapke Kurawa? Pandhawa lunga. Lungane nendi? Ora ngerti. Ngerti apa ora ngerti? Ora ngerti. Ngerti apa ora ngerti? Ora ngerti. Ora ngerti tenan, ora ngerti. Nek ora ngerti ya wis. Terus saiki aku tak takon karo kowe. Takon apa? Janjane Kurawa iki niate piye to? Kok pendak-pendak Pandhawa ora tau marahi Kurawa, kok Kurawa mesti marahi Pandhawa iki janjane karepe piye? Anak Prabu Duryudana ngersake Pandhawa mati. Pandhawa mati. Ha-ha. Lah salahi Pandhawa? Ora salah. Oh, ngono. Ha-ha. Ya wis, matur nuwun ya, Mbah. Pada-pada. Wis, aku tak rono ya. Rono nendi? Rono. Kena rono ning aku njaluk karo kowe. Saka kene tekan kono nyanyi. Nyanyi apa aku ki wis tuwa lho Antasena. Ora macem-macem ah. Isin aku nyanyi, nyanyi po tak kepruk
watu sirahmu semene wae. Ning sak banter-banterku nek nganti ora gelem nyanyi kepruk watu sirahmu. Mentak-mentak. Ya. Gewis. Sik to ngeling-eling cakepane. Nek nganti kleru tak duduk. Ha iya, kesuka kene tekan kono joget nyanyi nek mandeg buandem watu kowe. Masa ora entuk mandeg. Ora entuk kudu nyanyi terus. Mentok tak kandani agene iso. Oh tak tutuk watu kowe. Iya. Galak era jamak-jamak Madhurono ge wis ngetok bandem ora Madhurono. Mentok tangane joget. Arum laku. Mengrepamu. Aku izin ya ndarene. Ora kena izin. Syarat kok tekan kono anggere mandeg tak ajar kowe, tak bandem watu. Wak bandemi watu kowe banget. Kok kowe sedia watune po? Eh, aku bar ngerit kok. Mentak. Nah, tak bokonge. Ndase ndasmu kowe. Mengerut terus wah ngeri mandek tak bandem angis sini hamba aja nelek ngetok ono kandang wah enak ngerak ranyambut gawe man sampean wong tuwa napa bocah patih kok mentak-mentok. Isin mulo. Tukang golongan niki niku dudu teng Astina lho. Niku teng Amarta mentak-mentok sawene dhewe. Mbok mikir. Mentak. Tak kandhane. Man. Mbok gagas to. Zaman niku umure pinten? Tuwa. Ah tuwa kok nyanyi mentok-mentok. Zaman niku patih nang wong nomor loro teng Astina. Mentak-mentok sapi naik dewe ora. Isin kula nek kaya ngoten niku. Mentak. Man, sampeyan kena deleke ora? Mentok. Oh, sedan kabeh. Man, mlajar mawon wangsul nekuk penjalin bledal nyang kabeh. Kurawa nyedhaki negara Ngamarta. Iya. Mula aku ra wis matur karo Kakang Garkaca to. Sak tindake Siwa Ngamarta kowe karo aku dititipi negara. Ya. Aja nganti lirwa ya, Kang. Ya, Dimas. Ora bakal aku bakal bali marang Pringgondani yen durung ana keteranganku ndure besok apa. Pepunden Pandhawa, bagus. Aku ya ngono. Ora bakal ninggal negara Ngamarta yen durung ana keteranganku ndure sok kapan pepundenku para Pandhawa. Ayo, Kang. Dirundani meneh negara Ngamarta sing bibit aja nganti ana ing Maraja saka Selasane Garu. Mengko mundhak kowe karo aku nampa dukaning Pepunden Pandhawa. Hayo Dimas Antasena. Aku tak ngrundani lumantar dari Kantara. Yo, sewang-sewangan Kakang Garukaca. Are teruske. Are diteruske. Harus terus ya. Mudar kuwi entuk moto. Kowe dadi kowe kok sing tuwa dhewe ora ngandani. Wong sing pertama wis sing ngejak kowe udu aku kok. Sapa? Petruk. Lah. Kowe sing tengah kok ora ngandani. Mau ki sing nembang pertama kuwi udu aku. Sapa? Bagong. Nah. Kowe sing biasane kuwi omongane akeh kok ora ngandani. Mau ora aku sing nembang pertama iki gareng kutut mangkung, gareng ora nyalak aku atune ndasmu ran. Oh iya. Aku ya panjen tak akoni nembang kutut mangkung, Pak.
Neng jane mau kutut mangkung rampung diteruske Petruk. Petruk nang apa? Kowe nang apa, Petruk? Anu, Pak. Kembang rawe. Wis tuwek kok nembang kembang rawe. Sino parijodo kurang apik apa? Anu apa jene? Mijil ketoprak kurang apik apa? Ulur kambang kurang apik apa? Oh. Gerangan kok kembang rawe. Bakon nembang apa? Anu, Pak. Apa? Risi-risan telo. Bagus. Kowe wong seni tenan. Wong budaya tenan. Mau kene nembang apa? Kutut manggung, Pak. Kutut manggung kok le nembang cengengesan. Anu Pak, adem kok. Adem iku kudu ditahan. Profesionalisme kerja. Profesionalisme kerja. Ora mawas adem panas. Sesuk awak dhewe nek ditanggap awan-awan ora nganggo payon tetep kudu dede. Kewajibane wong nyambut gawe. Kowe iso nembang liyane kembang rawe ora? Saged, Pak. Sesuk anggo isih krungu. Kembang rawe tutuk ndasmu. Bagong? Nol, Pak. Liyane risine nanti lo butuh-butuh galak, Pak. Bagus. Kuwi tembang kuno. Pak, kudu dilestarekake. Aja nganti isin ical, ical. Maju kene. Nggih, Pak. Mergo kowe karo aku ki wong seniman, kudu nguri-uri marang budaya, Pak. Mergo budaya tradisional kudu diuri-uri. Supaya lestari. Nek ora kowe karo aku sapa mejing? Meneh aduh kena iki. Lek ngartekke kleru kok. Kudu ngati-ati gong nek bapak medhot kata-kata kowe nyambung. Kowe kuwi anakku sing nomor telu. Kudu iso njogo marang budaya, Pak. Mergo budayane awake dhewe iki adi adang. Adi luhung, aduh. Aduh, adi luhung. Diar wira rasa melu-melu reng men-men di arteke Bagong. Hah? Adi luhung sing wajib kowe karo aku dijolo. Joko. Reng ganteni reng, mah aku. Remo tenan iki. Wajib dijogo saben makhluk ing urip ana ing alam donya. Kowe minangka dukuh, nggih Pak. Kudu iso ngumpulke para kawulamu supaya ngerti karo budaya Jawa. Leser. Aduh, leser, leres, Pak, leres. Muni piye? Leres, Pak. Leres. Ih, kowe. Banget ditutuk. Tutuk Semar loro banget e. Aku ora nganggo duga-duga. Ayo padha se Bo, neng ngersane para penjudi. Pendowo. Aduh. Wah, bau wis pak le omong. Mergane awake dhewe iki minangka abdi negara ngah. Mantep. Oh, tak buadem saka kene. Bapakmu ning ngah kok kowe. Ayo, umat-umat arek terucut ya aku. Ngamarta. Wajib ayo podo sebo. Ayo dole. Ayo bapak. Sangu gending apa? Derek bapak. Sing nyemek-nyemek pak. Ular kambang. Weh, ular kambang kok gue sebo? Oh, biar gue keleru. Ular kambang gue tembangan kok gue sebo ra. Sebo sangu gending. Gadek gelinding. Gadek gelinding kok gue sebo. Gadek gelinding. Ya. Dari cucuknya. Aku ki wis salah terus isih dadi mangkel aku nek carane kaya ngene iki aku dina dadi bapak Semar aku mana carane kaya ngene iki. Tok apake, Gong? Tantuti. Kontal Semar. Oh, ayo mesti ambune 6 sasi tandon nang weteng e. Ora wis kaya set to. Jijiki ora. Kowe iki gilani kaya Kakang Narabdu, Kakang Resi Kanika Putra. Ah,
kencang waru doyong mak pong buk boleng kali cote sopo sing gawe punapi di ulun ngutus kalaran kakana redo supados tedhak wonten Praja Ngamarta ingkang wigati amboyong dateng wayah ulun pun darma kusuma nanging teka menika Werkudara Janaka tuwin kembar ingkang paduka larapaken dhateng ing krayipun Manikmaya. Saya lupat di Agung Pangaksami. Estunipun kula sampun matur utawi sampun prapta wonten ing Garing Amarta lan paring mangandikan lawan wayah kulon pun Dharma Kusuma. Nanging ewadene nalika semanten ingkang paring pangsulan dhateng ingkang ngeroko ing sidhik pangdalutan inggih menika pun Werkudara. Tumuntun Werkudara sagah minangka dados wakilipun Dharma Kusuma sowan dhateng Sopaduka Adi Pramesti Bathara Guru. Mila tadah wadana di sewu lepat di Agung Pangaksami. Samangke ingkang kula boyong mboten kok Puntadewa nanging Werkudara Janaka tuwin kembar. Ing menika dados wakilipun Puntadewa. Mekaten Kakang. Inggih. Ning kula suwun ngatos-atos lho Di. Sajaipun Werkudara sampun sangu. Menawi sak mangsa-mangsa paduka dangu Werkudara sampun sangu. Wangsulan dhateng kersa paduka di Pramesti Bathara Guru. Kakang Rodo. Kula aturi lenggang ing langkung prayogi sampun ngantos kuwatos jer kula menika dewaning para dewa. Ah sampun ngantos mekaten. Selagenipun ing neraka ing sedhep maudal-dal kemawon meke mawon kawon kalian pun Werkudara nalika wonten ing Sanggar Pamuja Negari Ngamarta. Kakang Rodo lenggah prayogi. Ah nggih ngestraken dawuh. Werkudara, nggih. Padha slamet sak praptamu. Binayungan ing kawidadan. Aku ngaturke basaku katuro Bathara Guru. Ya ya lun tampa nggir ora liwat pangestu lun tampanana tak gegem dadiake jimat Arjuna padha raharjo tansah pinanganing kawidadan niring sambi kala sowanipun ingkang wayah kula ngaturaken bekti pukulun ya ya Janaka lun tampa nekula sedewa padha raharjo niki pukulun pinanting suka basuki sowan kula kemarin kula ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk pukulun ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk. Iya iya, nek kula sedewa lun tampa. Werkudara, nggih. Kita minangka dadi wakiling Puntadewa sowan ning kayuwangan Suralaya. Ya, pancen bener. Apa sing dikendhikake dening Narada kakekku pancen ora kleru. Yen to pancen mengkono, ulun nampa sowan ning Pandhawa papat. Nanging ulun bakal nyuwun priksa, kowe arep takon apa? Sapa ing minangka dadi juru wicara? Saka pandangan ulun iki Werkudara, aku ingin dadi juru wicara. Mula wektu dina iki paringa dawuh kowe arep takon perkara apa. Aku bakal wangsulan. Nanging sadurunge aku menehi wangsulan, guru kakekku, rembugku iki bakal tak omah-omahin dhisik. Nggonmu menehi pitakonan karo Werkudara, aja linambaran rasa gething keburu sengit. Mergo yen mun menehi pitakonan karo Werkudara mbok lambari rasa sengit nadyan nggonku wangsulan mau sak temene bener bisa uga mbok enggokake dadi salah semono uga sewalike mula yen bener benerno yen salah salahno aku ora apa-apa Werkudara nggih ulun ora bakal nyelaki apa kang dadi atur kita yen pancen atur kita bener ulun bakal benerake. Nang yen natur kita mengko luput ulun uga bakal ngluputake. Yo, aku manut. Waton aku matur iki mau lambarana nganggo rasa tresna, aja rasa sengit. Mergo yen apa wae sing dilambari nganggo rasa sengit, nadyan wis dikandhakake kanthi jujur, ewadene diarani ora jujur. Kuwi ngono kabeh wis kelakon ngono ngendi-endi. Yo, Werkudara. Ha, ra tenan to bocah pintere ra jamak-jamak. Wis. Monggo di ulaturi enggal paring dawuh. Werkudara, nggih. Kadang kita tuwa Puntadewa luput krana nganggo asma Puntadewa ing ateges ngasorake kaluhuraning para Jawata. Punta kuwi luhur, dewa kuwi wis ngarani. Mula Puntadewa keluputan tumuli ulun timbali menyang kayangan ing wigati bakal ulun patrapi pidana. Gusti. Sing jeneng nganggo dewa ora mung Puntadewa tok. Nanging uga ana titah sing jenenge nganggo dewa, bala dewa. Kaya jenenge nganggo dewa. Bala wis ngarani Wadya Bala, dewa wis ngarani
tegese Baladewa kae malah ngungkuli marang panguasaning para dewa sabab dewa-dewa dianggep balane karo Baladewa. Mula Puntadewa yen mbok luputke aku ora trima. Sababe apa kita ora trima lan sababe apa dasar kita apa? Dasarku mung siji, tembung Puntadewa. Punta tegese luhur, dewa wis ngarani. Mula pambegane Puntadewa kae nadyan titah sewantah nanging pambegane tan prabeda utawa ora ana ingkang ngungkuli. Nadyan para dewa ning kayiwangan ora ana ingkang ngungkuli pambegane Puntadewa kakangku. Mula coba saiki petungen ngendi enek ing atase wong urip ana ing alam padhang nyawane didaluk karo sak pepadaning urip diwenehake mongko kuwi kanggo kabagyaning wong liya. Yen ora Puntadewa kakangku ora bakal iso kelakon. Mula wis ora jeneng aneh yen Puntadewa tumuli nganggo asma ingkang wis diagem saiki yaiku Puntadewa. Merga luhure bebudening Puntadewa ora ana ingkang padha ning jagat. Nadyan dewa wae ora ana ingkang kembari marang luhur bebudene kakangku si Puntadewa. Waduh kowe mutiar ora. Jawabane ya apik ngono to ya bener. Kuwi tembung Puntadewa. Tur maneh bola-bali tak kandhak karo Narada kakekku. Kena ngapa dewane lagi ngluputke saiki? Kok ora biyen duk nalika Babu Kundi lan Pandhu bapakku menehi jeneng Puntadewa karo kakangku. Yen pancen kuwi dianggep salah, kudune biyen-biyen dewa mudhun ning jagat lan elek-elek karo wong tuane Puntadewa. Aja nganggo jeneng Puntadewa mundhak ora prayoga. Ning sabab apa ning luputke lagi saiki? Wah, mesti eneng dom sumuruping banyu. Mesti ana wong sing ora seneng karo Pandhawa. Tumuli golek luput-lupute para Pandhawa. Klebu lupute kakangku Puntadewa diluputke mergo nganggo jeneng Puntadewa. Waduh. Pripun, Di? Nggih, Kakang. Nggih, pripun? Kok ajeng kendel menika pripun? Kok gembos niku pripun? Werkudara wangsulane ya sarwa bener ngoten kok. Nggih Kakang, tasih wonten pitakonan. Ha iki monggo dipun tangletaken. Yo, yen pancen wangsulamu kaya ngono Werkudara, ulun tampa. Syukur yen kowe gelem nampa. Mergo nadyan kowe ora gelem nampa ning tumrap aku bener. Tumrap kowe luput mungsa borong nggonmu metung. Perkara wangsulan kowe iki bener lan lupute tak pasrahke karo sing gawe urip. Mergo tumrap Werkudara bener ing jagat kuwi menera telu. Bener, beneri dewe, bener bebrayan, lan bener sejati. Beneri dewe, kuwi wong liya ora bener, ning bener tumrap aku. Benering bebrayan, kuwi wah gingsir, saiki hiyo, sesok iso ora, saiki ora, sesok iso hiyo. Wontene bener sejati, kuwi beneri sing gawe jagat. Mula wangsulan kuwi tak pasrahke karo sing gawe urip. Yen pancen luput, Werkudara saguh nampa pidanane. Yen pancen bener, bener tumrap sing gawe urip, tumrap aku wis dadi pemareming atiku. Iya Werkudara. Iya. Saiki kagi pitakonan sak banjuri apa? Puntadewa keluputan. Karana wani ngagem gegelung keling. Mula Werkudara Puntadewa kudulun lebokake ning kacandra dimuka. Ora usah ndak tak baleni wangsulanku. Gelung keling sing diagem dening Puntadewa kae sing gelung Ibu Kunti. Kae sing dandani wong tuane Puntadewa. Kudune yen pancen areng elekake kaya nalika kowe ngrembug perkara jeneng. Nalika isih bocah, Puntadewa wis nganggo gelung keling. Nanging kena ngapa lagi saiki? Mbok luputake. Aku percaya guru kakekku ora usah dadak mbok tutup-tutupi. Dina iki pancen ana menungsa sing munggah ning kayiwangan. Mbuh menungsa, mbuh dewa ingkang ora seneng karo para Pandhawa. Wekasan golek lupute para Pandhawa sing diluputke barep kakangku. Ora usah dadak kowe selak, yen kowe jujur tegese kowe netepi darmane dewaning para dewa. Yen kowe ora jujur, muga-muga mandya ucape Werkudara, kowe dadi dewa sing pulasan, dadi dewa sing ora ana nyatane babar pisan. Werkudara, nadyan wangsulanmu kabeh bener, nanging tetep kita bakal nampa paukuman. Merga tumrap aku Puntadewa tetep luput lan kita tetep minangka dadi wakiling Puntadewa kudu nampa paukuman saka panjenengan ulun. Yo. Aku ora bakal wegah. Aku ora bakal silak. Jernyatane tak gawe yo dadi wong bener.
tak wangsul ana pitakonmu nanging nyatane iku wis linambaran rasa sengit karo Puntadewa. Nadyan kabeh wangsulanku bener, tetep wae Puntadewa bakal nampa paukuman. Mula werku Dara sing dadi wakile. Aja ketanggungan Bathara Guru yen arep matrapi Widana karo aku sak sedulur. Aja mung Widana entreng-entrengan ning babar pisan pidananen sing abot werku Dara. Eh, werku Dara piye ta? Kita kok malah njaluk dipidana sing abot ki piye? Rada kakek ora usah melu-melu iki perkaraku. Yen pancen kita njaluk dipidana ingkang abot apa ingkang kita pilih? Yen bareng age aku cemplungno ning kawah Candra Dimuka. Ah, werku Dara. Song waru doyong pak pong buk bolong kali jodhe sapa sing gawe Werkudara kita ki piye? Kawah Candra Dimuka kuwi pasiksan papan pasiksan. Panase kawah kuwi 1000 panase Marcapada. Lah kok kita malah nyemplung Candra Dimuka ki ketekaning pati piye? Wah, pancen wis tak niati nggonku bakal nampa pahukumane Bathara Guru. Dina samengko langsung dadak walang ati. Tuduhna dalane kang papan ana ing kawah Candra Dimuka. Adiku telak gendonge, aku tak nyemplung teleng ing kawah Candra Dimuka. Wah, lah bocah iki malah ora prayoga kedadeane. Rada kakek kuwi ora usah melu-melu. Iki perkaraku tak sandange dhewe. Yen pancen kita kepengin kecemplung kawah, ulun Nayugyani lan ulun sarujuk kalau nampa kang kita aturake. Yen pancen kowe sarujuk kalawan apa kang dak kandhake. Jlamrong wonten dawuh Nulo Sedewa. Wonten dawuh, kula wonten dawuh, Mas. Kowe ikhlas mati, mboten ikhlas sebab menapa? Nggih, kula ikhlas lahir batin. Nggih, kula ikhlas lahir batin. Wis, krungu dhewe. Adiku ora ana sing mesgul atine. Yen ngono ulun bakal kongkonan Yama Dipati anjabel nyawa kita. Ora usah mbok jabut nyawane Werkudara. Monggo yen aku tekan kawah Candra Dimuka mesti tekaning pati. Tuduhna dalan sing anjuk ana ing kawah Candra Dimuka. Metu dalan iki kita bakal prepting papan pasiksan langgeng ya kuwi kawah Candra Dimuka. Jlamrong kembar tak gendong. Yang pak pengdika ini kamu lipon tadi lah namung nampi waduh lipon durga kamu mau gak tumpul lipon jenis kamu mentolo dateng pun poro Pandhawa mau kamu nikah Pandhawa sekawan Pandhawa nikah sambung ini udah datus utusan yang adil manglurah satrumurka yang itu manduk wantering jagat royo damel tentering jagat tuen damel rukuneng poro titang mapan wantering Marcapada lah kamu malah warku Dara dipon cemlong akan wantering kawan Candra Dimuka kamu nikah dos mudi kakang Rodo menika sampun dados pilihanipun Werkudara. Kula kinten menika sampun trep tuwin pas menawi Werkudara tu muli manjing telenging kawah Candra Dimuka. Menawi wonten menapa-menapa kula mboten tanggung lho, Dian. Gede tenan suarane. Wah, gede tenan suarane. Lambene dak tak dicontrong. Bujlek-bujlek iblis lanat padha cik-cikan. Cik-cik. Ana wujuding yaksa? Ya. Sapa? Dewa Amral aranku. Dewa Amral dasar para nyata. Kita Dewa Amral. Ah, panjenengan nika kok ah. Pangling to, Di? Lah, to pinten? Dulure papat
nyemplung kawat condol di muka. Lah sing barep ora trimo. Kita punto diwo. Ya dasar keporo nyoto. Bedoro guru rambale ake dulurku mapat cacai. Wow, kayangan tak gawe sungsang bawono balik. Kita titah sewantah kumawani bakal malang kadhak ning ngareping Bathara Guru. Apa kelakon ulun bakal paring pidana kelawan jeneng kita? Ayo. Dulurku mbok cemplungke kawah ora luput ora kleru. Aku kakangne ora trimo. Kita apa kepengin nugo sirna marga layu yen pancen iso nyernakke aku gage sirnakno. Guntur geni guntur angin sirnakno diwamra. Kakang Rodo, pun api. Guntur geni, guntur angin, boten teno tumomo kakang. Ah, jenenge Allah ora bakal tumomo ning becik. Arep apa jenengan menika dados dewaning para dewa nadan jenengan menika dados nyalendraning para dewa ning boten badhe menika saged ngasoraken dhateng yaksa menika wong yaksa menika dasare ngadeg wonten ing bebener panjenengan wonten ing tumindak ingkang klintu. Kakang Rodo kok semunipun malah bantu dateng yaksa menika. Ah mesinipun kula menika ora kepengin tumindak Allah kok. Kula kedah kados pundi? Ah, panjenengan malah mboten melajar. Buta nika mesti ngamuk. Apa ngono Dewa Amral? Wah, gegulung kayangan. Ah. Bathara Narada kok ora mlayu. Aneh-aneh. Wah, ya ini adem Raja Mak kok kon mlayu-mlayu. Malah angin masuk cilaka. Ora wedi karo aku. Ora wedi ki ngopo? Wis, Bathara Guru nek ora tak tututi ya ngene. Tuman wae. Heh, mandeg kowe Bathara Guru ha. Saka ngendi Kakang? Kula niku jane arep sowan teng negara Ngamarta. Ning kok suwung sing lenggah teng rika ming anak-anak Pandhawa. Ndara Antasena ngendikake nek sinuwun Prabu Darma Kusuma minggah kayangan nututi rayi-rayine sekawan. Lho. Adiku Pandhawa munggah ning kayangan. Lho. Tak cocok lho kowe. Kene muni lho kok ono muni lho. Ah kula niku meng ngimbangi men padha-padha le. Kaget. Nggih. Kula dhewe mboten ngerti napa to sababe. Lah kok dadi Pandhawa minggah dateng kayangan. Kakang Semar. Kakang Ismaya kuwi dewa. Mula tak jaluk kanthi banget perkara iki didom loro gaweane. Didom pripun? Kakang Semar munggah ning kayangan. Aku tak mapan ning kene mbok menawa ana apa-apa ing dumadi. Andom damel, iya Kakang Nayantaka. Kresna, kula wonten maring adawuh. Kulon ingkang prapto, inggih pukulon, kulon ngertos. Bakti kulon konjok pukulon, ya ulon tompo. Bakti kulon konjok pukulon, ya bolo diwa ulon tompo.
Petruk pulun Bathara Guru Petruk. Nggih kula wis ngerti. Ngaturke bekti. Nggih. Bekti kula pulun. Iya ya Petruk ulun tampa. Wonten menapa pulun mlajar-mlajar kados dene lari alit? Wonten migatos menapa Kresna? Ora kanthi kanyono-nyono. Puntadewa murka wujud Brahola munggah ning kayiwangan. Kresna ulun tulungana Dewa Amral Mata-mata lan panjenengan ulun Kresna weladalah. Kula terus minggah, kula ingkang badhe mapakaken kadang kula ing Amarta. Pulun. Kakang Prabu. Nggih. Menawi ngaten sampun cetha bilih sejatosipun kayangan wonten perkawis ketitik kadang Yai Prabu Darmaksuma minggah wonten kayangan kanthi wujud yaksa. Kula kinten menika wonten perkawis itu panduk dateng kayangan ngembet dateng kadang-kadang kula para Pandhawa. Iya, lha terus karepmu piye? Menawi Yai Prabu Darmaksuma dumugi mriki wujud yaksa badhe kula kembali. Lho, apa kowe iso wujud buta? Lho, kula aturi mlesani. Wedian Sinuhun Darawati iki nek wah iso dadi semene to. Wah la elok, wah lagi iki aku roh. Wah la gedene ra jamak-jamak. Gedhe ngendi lek kulo? Mbah ora caturan. Petruk macem-macem ora. Petruk. Nun. Minggira. Ajeng tindak pundi? Aku tak methukke Yai Prabu Darmakusuma. Terus are tak jak ngerusak kayangan. Loh. Ya ben, pancen wis dadi niat nyora cara kaya ngene. Bukulun Bathara Guru ra bakal kapok, Petruk. Waduh, cilaka. Monggo mawon, monggo mawon. Kunjang kancing langit kelap-kelap katon lirkin sanging risang mawe gandrung. I. Sopo i takon karo aku bolo serewu. Woi sopo aku Dewa Amral di Bathara Guru. Ojo nakoke Bathara Guru. Woi titah sing wani mula soro karo diwa gede dosamu rasah kokean bebangal. Kowe ngelewangi haro Bathara Guru mapan kui sesembahku. Ora semingkir woh gaglak limpamu wah kegulung kowe keparat ha. Ora apa-apa edan. Rame nggih nyoperang. Para penonton kula aturi mbayangke piyambak-piyambak. Menawi dipun lampahaken jelas mboten kiat. Gulung ginulung cokot cinokot. Jawil jinawil. Cetot cinetot. Kekalihipun samya rusak. Satemah kayiwangan geger poyang payingan sanggya para jawata nungsang puyang gudel bingung.
jelambrong kula wonten paring adawu nek kula sedya kula wonten dawuh Kang Mas kula wonten dawuh ora asah padha wedi pati uripe menungso gumantung marang purbaning Wang Mahanasa nadyan kowe karo aku kudu mancing telenging kawah telenging candra dimuka nang yen pancen dewa ora keparengake kowe karo aku tekaning pati sewu dalane nggone bakal padha slamet. Wah, yen kowe wedi do mermo tak cemplungane candra dimuka. Oh. Barbisan bareng aku nyemplung telenging kawah telenging candra dimuka ora krasa panas iki saka dayane apa ning luwe becik ora perlu tak pikir tak pasrahke marang purbaning Wang Mahanasa bareng aku tekan telenging kawah geni ingkang mulat-mulat werna abang dumadhan aku weruh uruping geni loro ingkang cahyane biru apa panjen iki sukma yen panjen kowe atmaning menungso ing kemapan ana ing candra dimuka kowe sapa teko mepalangi lagune Werkudara anak kunggil Werkudara member siro ora sumurup lawan panjenengan ingsun jernyatane wis ora wantah wujud menungso nanging mung kari wujud atmo ingkang nampa pasiksan wonten jroning kawah candra dimuka Werkudara aku wong atuhammu cah bagus aku Prabu Pandhu Dewayana. Wondene ing ana ing ngarepku iki. Iki ibumu, Dewi Madrim Werkudara. Wah, Pandhu bapakku. Oh. Anjeng ibu. Anjeng ibu, anjeng romo. Oh. Aduh bapakku ora nyono wiwit aku arep nyemplung kawah nututi Yama Dipati nggone nyendhal mayang karo kowe tekan jembrene isih mapan jroning kawah Kanjeng Rama Kanjeng Ibu Kanjeng Ibu. Kula ingkang putra pun nekula, Ibu. Ibu, kula pun ingkang putra pun sedewa. Anakku. Ampuranen pun Ibu yonggen. Pun Ibu dudu Ibu ingkang becek. Aku ora iso kula wentah lawan kowe. Janaka. Kula wonten dawuh Werkudara Prabu Madrim apa aku ngaturke panuwun yongkir dene kowe wis kula wentah karo adhimu nek kula sedewa
nganti gedene semene. Njeng ibu sedaya sampun dados kewajiban kula. Wah. Bundi babu sing gedheke karo nekula Sedewa. Lan uga tak mong karo mbarep lan karo Janaka. Wis-wis nggih. Ora perlu kedawa-dawa. Werkudara. Apa to sababe dene sira prapteng ana ing kawah candra dimuka? Mula kagem matur marang pun Rama. Ana apa? Lan kudu kepiye ingkang mbok tindakake? Teko anak-anakku mapan ning telenging kawah candra dimuka Werkudara. Teko kula dipun gelandang prapta wonten ing kawah. Kayangan wis rusak. Merga pengamuke buta loro. Kae mau janjane ora kok perkara kepiye-kepiye, ning pancen kowe kudu ngunduh wae ing Pakarti. Apa sing mbok tindake tumrap daraku Pandhawa? Saiki kowe nampa undhu-unduhane kayangan dirusak karo buta loro. Sedaya sampun bubrah selangkrah mboten kanten-kantenan. Iya, merga kuwi kowe nandur winih sing ala tukulane ya mesti bakal ala. Inggih, Kakang Semar. Lajeng sinten ingkang saged mrawasa dhateng yaksa kalih menika? Kowe njaluk tulung karo ndara-ndaraku, Ndara Werkudara, Ndara Janaka, Ndara Nekula Sedewa. Kuwi sing isa mitulungi Bathara Guru. Werkudara. Iya. Arjuna kulonten dawuh. Kulon sumusul kelawan jeneng kita prapteng ngono ing kawah. Karepmu piye? Nggonku tekan kawah iki mergo mbok dawuhi. Teko kowe nyusul aku ana ing kene. Werkudara ulun njaluk tulung. Njaluk tulung apa? Ana buta luring kang ngamuk ana ing kayangan Sirnakna. Kuwi dudu perkaraku. Sing duwe kayangan kowe, aku mung titah papanku ning Madyapada. Perkara kayangan dudu perkara ning titah. Werkudara, ulun jaluk tulung kanthi banget. Mulungo penggalihmu kelawan panjenengan ulun. Ulun nyuwun tulung paten ana buta luring kang rusak kayangan. Saiki aku tak takon karo kowe. Rasamu duk nalika kowe nibake paukuman karo aku sakadat. Kowe ketutupan rasa gedhing keburu sengit ning bareng saiki kowe ngerampek karo aku karo dulur-dulurku kabeh kon mateni buta loro yen aku ora gelem. Kuwi dudu kewajibanmu meksa karo Werkudara. Jeraku dudu dewa kayangan ki papaning para dewa. Wah, ora sudi arep dadi lendut kayangan Surolaya. Aku ora bakal gagas perkara kayangan. Den, sabar to. Bos. Apik-apike wong niku nek iso ngapura karo keluputane wong liya niku. Niku mustikaning wong. Arepa wong ngapura niku ora iso sakdet saknyet ngapura niku mboten iso. Ning kanthi lumaku ning wanci mesti iso paring pangapura. Tembung ngapura niku pancen ketoke gampang, ning angel dilakoni. Wah. Den, kayangan niku papan sesembahaning para titah mapaning para dewa. Nek sampeyan kaya ngoten niku tegese sampeyan padha karo nyengsarake kabeh para titah. Mergo kayangan rusak, sing arep jembah para titah sapa nek kayangane rusak?
ampun mang mikir manik moyo ning sing mang pikir sak kepodo sampeyan sing urip ana ing alam padang. Mang slamet ke kayangan Doro. Doro guru. Werku Doro piye? Yen ora mergo dipol sing mejang karo aku lan sing wis momong karo aku tekan gerang semene, tangeh aku gelem mitulungi karo kowe. Nanging mergo Semar sing wis gedhe lelabuhane itu marang Pandhawa, mula sak dawuh perintahe Semar aku mesti ngestokke. Ning aku njaluk ana pitukone. Pitukone apa? Wah, kowe aja selak. Geni biru loro sing mapan ana ing kawah. Iki wong tuaku, Pandhu bapakku lan Madrim babuku sing kudu nyaur utange nalika nyilih Lembu Andine. Cupeten semene kelumutane bapakku unggahno neng kayangan. Yen kowe ora gelem ngunggahke bapakku nang kayangan karo ibuku utawa ning swarga, werku Doro sak sedulur ora arep metu saka kawah ben geger walik watu trimo mapan ning kawah Candra Dimuka. Jo, werku Doro ulun ayuk yani kelawan wekang dadi paminto kita. Nanging sawise kita matur karan panjenengan ulun lan urun ayuk yani wekang dadi panjaluk kita, ulun jaluk buta loro sirnakno. Yo, mengko gampang. Moro diage sawangen Pandhu Madrim, ulun cupet semene nggon kita darbi utang lawan panjenengan ulun nalika kita prasapa ngampil Lembu Andine. Ulo nanggep wis purna, ulo manggep wis sah nggon kita nyaur utang kita baliyo marang swarga Nurkastuba Pandhu lan Madrim. Segera mesti jemparing Sang Arjuna. Yaksa kalih kajemparing. Gigir tembus dodo, dodo tembus gigir. Bali sejatining wujud nata ndrati tuwin nata Namarta Prabu Darma Kusuma. Sewu kula ingkang paripaksa ngladosi menawi dados kemaringipun Nyai Samyaji Koko Prabu kula sampun mangertos, nanging malah paduka sajaipun mapanaken papaning panca bakah wonten ing kayiwangan. Apan menika kula kajengaken supados wampi kula jagat Girinata preso bilih menapa ingkang dipun tindakaken menika mboten leres. Inggih Koko Prabu. Barep. Werku Doro. Yo. Arjuna kembar piye? Wah, kabeh ketemu slamet. Malah aku matur harum barep.
apa sing dadi panjang aku tak aturake ana ing jroning sanggar pelanggatan barep isih kelingan ora bakal mendhung ngonku bakal topo broto yen durung kelakon ngunggahke kasuwargan wong tuaku Dimas bakal matur apa bandu bapakku lan babu madrim wis kasembadan munggah ning kasuwargan aduh adiku di adik Syukur Yayi pun ngakang melu bunga. Yo. Yayaji kula wonten paring adhawuh sawi gandeng sedaya sampun ketingal padhang. Nggih, kula dherekaken kundur dhateng negari Ngamarta. Werkudara babarna sisan resik ana jagat iki Dimas. Wah, padha baliyo ning negara. Regeting jagat tak resikane Kresna kakangku. Iki sing tumbak cucukan. Kowe sing wadul karo Bathara Guru supaya guru mateni Pandhawa rak ngono to. Batu-batu, Pan. Niat kula mboten kados, Mas. Omong lajeng nganggo jerit-jerit. Wong wedok nek kaya mercon tarter-tarter. Batu-batu, Pan. Kersanipun kados pundi ayo Bali? Inggih. Bali. Inggih. Wadya balamu jak Bali. Sing picak dituntun, sing limpoh digendong. Ini ngisahkan dah. Orang Bali, ganggu gawe dulurku nggugek, ini tak kumbol geni. Nyuan pamit, nyuan pamit, ya. Lega rasane atiku yen durung weruh Pandhawa ngathang-athang dadi bathang. Madangi jagat tuk mungup-mungup paning sak pucak ing bukir marebak bangsa mirat keneng soroting surya megolan gunung gunung Wiwit Purwa Madya Musana pun paripurna. Ya Semar. Napa sing dipun dawaken sampun kula sembadan lan kula leksanakaken. Mugi-mugi sak pengker kula dusun nggugek mriki tansah pinayungan ingkang kawidadan katentreman kebagas kewarasan menapa ing dipun jangkung bisa kasembadan sing digayuh bisa kaleksanan. Ya Semar. Semanten ugi nek lepat kula sak kanca kula nyuwun mangapunten pribadi lan minangka wakiling kanca-kanca
Duno dungkape ngatur ceweting ngatur tindak tanduk ingkang meranani. Sedaya menika namung kandhek wonten ing gegujengan nggih mawon Ndara. Ya Semar. Sura Sudira janing Kang Ret. So Brasto kaping ulah Darmastuti rayung sami makarya rayung sami pinanggih. Suminten ketiban cendhela cepat manten atur kula menawi wonten lepat kula sak kanca nyuwun pangapura Ndara.